spesial Bung Kolor Sakti. Hoa. Bos Kang MD, Bung Kolor Sakti, Wase, Ibu Haji Lisa Anggraini, nomor siji. Bos KMD.
bos KMD. Aja bleblena bos KMD. Papae aro. Bos KMD sing kurang apa? Sing jamblang apa? Sing ngeblena apa? Serok ngomongan. Aja bleblena wong kolor sakti ning diri. Sumangga kula aturi.